Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Yaris Joker, warnane hijau lemon, jarang ada, platnya K, tangan pertama. Ayo mas-mas, mbak-mbak, Pak Em, ayo. Saya kepengen nyenengno keluargane, monggo TKI, tagare dhewe, ayo Pak Guru yo. Monggo sacet yo, ini jarang ada, limited edition loh. Nah, wingi saya golek Yaris Joker Matic. Di iki lho mumpung ana, monggo teko buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Bisa lewat telepon, DP online juga bisa. Nanti bisa WA 082 225 073658. Yaris Joker Matic 2019 dijual khusus kredit 215 juta. Kalau cash 220 juta nego di tempat. Ayo Mak, monggo Mak. Lampune Mak celirit full variasi tipe tertinggi iki wis gawan pabrik Mak, Mbak Nunung rak nambahi. Kuncine ya kiles, spione iso nutup dhewe Mak, tombol setir. Pokoke di sepil dalamnya. Ayo Mas. Apane yang? Nah, iki mobile. Ya, kilometer rendah. Tipe tertinggi. Kuncinya kiles, PS TV. Ya, istimewa pokoknya. Monggo Mas. Kilometer 40 ribuan loh ya. Iki apa jenenge? Plafone wireng tipe tertinggi iki, airbag kanan kiri. Ayo Mas. Mbak, monggo. Ini bisa cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Yaris STRD Sportivo tipe tertinggi ya, kuncinya kiles. Mobilnya wapi yang ini. Jarang ada, udah ada keluar. TRD Sportivo, platnya K. Asli pati tangan pertama. Spion bisa nutup sendiri, wirite pol, tumpakane ya enak. Wantepe pol ra ngapusi, Mbak Nurung ini wis jajal. Penampakan dari belakang. Jono jendit-jendite ya. Monggo. Tutup meneh. Iya. Yaris STRD Sportivo Matic 2019 warnanya hijau lemon tipe tertinggi. Wapi ngene apa ora pengen? Monggo harganya khusus kredit 215 juta, kalau cash 220 juta nego di tempat. Sing pengen tekon mesti wis hafal nomor Mbak Nunung, baleni neh 082 225 073658. Monggo Mak dilarisi, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung ketekan Toyota Rush 2024 manual, warna favorit putih skincarean. Kamote SRT, plate K tangan pertama, full set, kilometer baru 13.000. Nah, ini dijual khusus kredit 225 juta, kalau cash 230 juta nego di tempat. Ayo kanca-kanca sing butuh mobil wapi taune nom moro ning gone showroom Pahala. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA ya di 082 225 073658. Iki kuncinya wis kiles, AC-ne double, wis TV, wis pokoknya kari nganggo. Bensinnya wirit, pajaknya murah. Kita sepil dalamnya. Mobil pilihan. Oh, walah apike kene jerone. Ya. Mobile je bungkusan plastik kabeh. Kaya ora tau dilinggahi yo ya, wis TV bawaan dari pabrik. Tombol setir. Apa iki jenenge setire kok jeruk purut ya. Kuncinya juga double. Monggo mas-mas sing butuh yuk ndang teko rene. Kuncinya wis kiles kaya Pajero. Ayo piye TKI apa ora pengen, monggo sing pengen nyenengna keluargane lho ya. Iso cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Lengkap semuanya. Pokoknya tinggal apa iki? Tinggal ngisi bensin. Ayo siap jalan-jalan. Cocok buat tahun barunan ya. Nyaris baru. Wow. Dari depan sampai belakang joknya masih bungkusan, AC-nya juga double, longgar, airbag-nya juga ada ya. Di tengah ada, di depan juga ada. Udah ada pengawan,
pengaman asli dari pabrik. Ayo mak-mak, monggo. Ban serep belum pernah turun. Udah dilengkapi sensor kamera ya, ini asli bawaan dari pabrik. Oh ya iki. Jadi wis ora raget piye-piye, Mak. Sekarang nganggo tok apik mobilnya. Ini penampakan dari belakangnya. Oh ya, joke seh bungkusan. Apike kene ya. Durung tahu diligai. Saya jajal ligai Mbak Nunung. Walah kepenake pol. Ayo. Saya kepengen ndang teko loh. Daripada beli baru, mending tuku neng showroom Pahala. Keneng apa? Iso jagung, iso ngombe kopi. Pokoknya paling penak ning gone Mbak Nunung. Ya iki ya mobilnya. Saya kepengen langsung satset WA. Ojo ngongko selak payu. Nek wis payu Mbak Nunung mbok kon luru. Angel masalahnya tahunnya iki kan nom. Tetep wonge jedo seneng nganggo. Monggo Mase, Mbake, Pake, Make yo dilarisi. Mobil ras G manual 2024 dijual khusus kredit 225 juta. Kalau cash 230 juta nego di tempat. Monggo-monggo. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Honda Brio RS Matic 2019. Warnanya limited edition ya, orange, jarang ada, platnya K. Ayo monggo, ini jarang ada ya. Iki 6 bulan sekali belum tentu ada, tapi nek tipe agar dinono. Iki RS Matic 2019. Lampune sipit, bokonge semok, wis pokoke lengkap, apik, istimewa, kunci double. Ini dijual khusus kredit 160 juta, kalau cash 165 juta nego di tempat. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA di 082 225 073658. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Nggone Mbak Nunung iki nek nggone Desa Cebole RT 3 RW 3 sebelah Pondok Al Inayah Putri. Mobil wapi langka jarang ada ya iki jenenge. Kita sepil dalamnya ya, tipe tertinggi wis paling apik-apik. Tapi ora ana sing duwe, jarang iki. Iki jerone apike ngene. Sak bungkuse iki divariasi padha plek lis-lise warna oranye ya. Sapa wingi sing takon, "Mbak, ana RS?" Ya iki pumpung ana lho, Mas. Monggo Mbak Nunung nek dipeseni ora iso jawab mari ora iso gawe dhewe. Nek ana ndang satset mara showroom. Penampakan dari tengah ya ini. Oh, mobilnya apik, istimewa, joke resik. Interiornya kalau tipe RS itu warnanya hitam ya teman-teman. Jadi ndak krem, anti rusuh. Monggo. Brio RS. Oh ya iki RS asli. 2019 warnanya oranye. Jadi nek RS iku bedane peleke ya udah 2 warna. Terus ana tambahan body kit. Wes pokoknya ganteng. Wanci tipe tertinggi. Monggo. Saya ngerti ndang mrene. Jarang ada ya. Udah TV. Pokoknya tambahan ngene iki ganteng. 160 juta khusus kredit, 165 juta cash nego di tempat. Brio RS Matic 2019. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Honda Brio manual 2020. Platnya baru, pajak baru. Mata sipit, bokong semok. Ayo sing butuh ayo ndang satset. Rupane ya mentur neh, monyor-monyor kok ginjone sarine. Ayo mas-mas, mbak-mbak, Pak ayo supaya nyeneng keluargane. Ayo TKI piye kabare iki lho Mbak Nunung mobile waki plate K, banyak pilihan. Ayo satset. Nah, ini dijual khusus kredit 145 juta, kalau cash 150 juta nego di tempat. Kita sepil dalamnya. Lah di sini itu bisa apa jenenge tanya-tanya nanti lewat WA-nya Mbak Nunung ya di 082 225 073658. Ini penampakan dalamnya. Udah jokan ya, warnanya merah, setirnya jeruk purut, wis airbag, wis tinggal pakai iki. Mobilnya apik, wis istimewa. Kayak mobil baru ah. Plat anyar, pajak anyar, wis iki arep nggo.
Ya, longgar, apik. Brioke manual 2020. Ini penampakan dari belakangnya. Full variasi. Plate bulan 11 ya. Wanyur Gris. Monggo mae, rak kecewa, Mak. Ayo sing mobile taune tua-tua dijolnono misal lho Mbak Nunung. Tapi aja ketuan. Wedi Mbak Nunung. Monggo mae. Buka tiap hari lho ya. Mbak Nunung iki showroom-e di Desa Cebole RT 3 RW 3 sebelah Pondok Alinaya Putri. Nek ketoke kangelan telepon dipethuk Mbak Nunung. Bagasinya. Ya, longgar. Nggo delek-delek barang. Monggo. Mbak Nunung iki ana warnane aneh-aneh mau ya. Ana warna oranye ana. Jolemon ana. Sipit. Bokong semok. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Brioke Barong 2024 Matic. Jarang ada ya warnane wayu wiju terbaru, lampunya LED, bawaan asli dari pabrik. Wingi Mbak Nunung ngriki duwe bablas terus iki pumpung teko anget-anget. Ayo monggo dilarisi. Di sini bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA ya di 082 225 07 3658. Showroom Mbak Nunung delik tapi insya Allah wakil stoke yo plate lokal. Warna Matic manual ada semua. Lah nggone Mbak Nunung iki nek nggone Desa Cebolek Kidul RT 3 RW 3 sebelah Pondok Alinaya Putri. Kembali lagi, ki mau jenenge Brioke Matic 2024 Barong dijual khusus kredit 175 juta, kalau cash 180 juta nego di tempat. Kilometer baru 20.000. Pajak baru piye? Cocok ra tuku mobil bekas tapi pajeke wanyar gris koyok mobil baru. Yuk ndang rene kita sepil dalamnya. Warnane iki limited edition, jarang ono iki. Nah, nek sing anyar iki wis ana TV-ne, tombol setir, joknya juga warnanya hitam. Yang pengen tanya langsung WA ya. Monggo. Pengen hitungan atau apa? Matic loh, Mak. Jarang ada. Monggo. Tahun 2024. Wanyur penak yo iki. Brioke Matic 2024 dijual khusus kredit 175 juta, kalau cash 180 juta nego di tempat. Gurine ganteng ya. Oh, pajak baru. Istimewa. Buka bagasine. Serepnya belum pernah turun. Hanyur gris. Monggo mas-mas, mbak-mbak, ayo teko ning showroom. Piye TKI rak pengen nyenengno keluargane iki lho pupuk jenok Brio wingi sing takon beruh perkara wingi sempet kosong. Luru ngene iki ya angel, masalahe jedo seneng nganggo. Sing kepengin ndang WA Mbak Nunung yo. Sacet. Brioke Matic 2024 Barong lampu LED. Ya, kunci double. Kilometer baru 20.000. Monggo dilarisi. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung kedatangan anget-anget ya iki. Agia G kuning limited edition Matic 2024. Ini dijual khusus kredit 160 juta, kalau cash 165 juta nego di tempat. Sing pengen tekon-tekon langsung WA di 082 225 07 3658. Kilometer baru 10.000, tangan pertama dari baru. Sampean daripada beli baru enak ning nggone Mbak Nunung. Bonus review jagong ngombe kopi. Enak ra? Ayo monggo Mak. TKI sing pengen nyenengno keluargane monggo. Ning kene iki iso pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Jadi
Mase, mbake, pake, mae disesuaikan. Pengen kredit oke, cash oke, tukar tambah oke, tempo juga oke. Apa sing kurang? Ayo teko neng showroom Pahala. Dijamin puas mobilnya, platnya juga K, tangan pertama. Kuncinya udah dikiles. Kita sepil dalamnya. Monggo. Nah, mobilnya apik lho ya iki. 2024 ra kaleng-kaleng. Oh. Setire jeruk purut kilometer 10.000 tombol ya, matic TV mewah pokoknya ya, tampilannya mewah. Ini warnanya joknya hitam, istimewa. Ayo mae apa dorak pengen piye kabare TKI monggo teko ning showroom Pahala yo. Stoke Mbak Nunung melimpah ruah kaya rezekine. Nah monggo istimewa, wasine super dingin. Iki ngono pilihane warnane putih ya ono, sesuaikan dengan warna pilihan kanca-kanca. Iki penampakan dari belakang ya ganteng. Wes LED, pokoknya terbaru ya, semua apik pokoke. Wirite pol, tumpakane ya penak. Agia G 2024 Matic. Dijual khusus kredit 160 juta, kalau cash 165 juta nego di tempat. Pengen tekon mau ya langsung WA 082 225 07 3658. Ingat mobil bekas, ingat Mbak Nunung. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Honda Brio Barong Matic 2024. Warna favorit putih skincarean plate K. Jarang ono. Nah, iki mobilnya apik, istimewa tangan pertama. Ini dijual khusus kredit 175 juta, kalau cash 180 juta nego di tempat. Ayo kanca-kanca sing kepengin bisa teko langsung ning showroom Pahala. Iki buka tiap hari ya, dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya-tanya, minta gambar atau apa, bisa langsung WA Mbak Nunung di 082 225 07 3658. Nggone iki Desa Cebolek Kidul, RT 3 RW 3 sebelah Pondok Linayah Putri. Kita sepil dalamnya. Nah, mobilnya apik loh. Iki penampakan dari dalamnya. Joke ireng. Nek mobil terbaru Brio iki joke ireng ya. Di sana tombol setir, kuncinya double. Apik, matic. Wingi Mbak Nunung urung sempet review wis do payu. Iki pumpung Mbak Nunung sempet ayo ndang mara ning gone showroom ya. Monggo. Bisa cash, kredit, tukar tambah. Ayo bolo-bolo TKI sing kepengin nyenengno keluargane, bojone, monggo lho. Mumpung ada pilihan, Agia ada, Brio ada. Matic ki bulannya 9 2024. Harga khusus kredit 175 juta, kalau cash 180 juta nego di tempat. Nah, ini penampakan dari belakang. Ya, apik. Monggo. Pokoknya ingat mobil bekas, ingat Mbak Nunung. Lah nomornya dadi siji ya, 082 225 07 3658. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Honda Brio manual 2024. Platnya K, warna terfavorit ya, ijo. Monggo kanca-kanca sing kepengin ning kene iso pilihan cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA di 082 225 07 3658. Ini dijual khusus kredit 160 juta, kalau cash 165 juta nego di tempat. Nggone Mbak Nunung iki nek nggone Desa Cebolek RT 3 RW 3 sebelah Pondok Al-Inayah Putri. Ayo bolo-bolo TKI, monggo mampir nek nggone showroom Mbak Nunung. Kita sepil dalamnya ya. Aja kuwatir tuku mobil ning kene iki jaminan mobilnya ya apik, plate lokal.
dijualnya kualitas. Monggo ya, penampakan dari dalamnya. Mobil nek anyar sing tahun apa nom Brio iki joke warnane ireng, tombol setir, udah TV, pokoknya tinggal pakai ya. Mobilnya wirite pol, pajaknya murah, tahunnya nom. Peleknya udah 2 warna ya. AC-nya super dingin, oh, longgar. Ayo mak, daripada do tuku PCX, mending tuku Brio. So rame-rame, ora kodenan, duwingin AC-nya. Ini penampakan dari belakangnya. Iki jengene terbaru ya iki. Mbak Nunung wingi duwe 3 langsung bablas tanggane iki pumpung teko ayo ndang sacet selak payu. Brio manual 2024. Plat K. Oh. Monggo. Ini dijual mau ya, harga kredit 160 juta, kalau cash 165 juta, nego di tempat. Brio Barong 2024. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini Mbak Nunung mau sepil Agya G TRD Sportivo Matic 2016. Warna favorit putih skincarean, plat K, tangan pertama dari baru, istimewa dibandingno Mbak Nunung wani, pokoknya jaminan wapi nek elik aja dibayar. Ini dijual khusus kredit 110 juta, kalau cash 115 juta, nego di tempat. Ayo mak ayo sacet selak payuh. Wingi urung sempet review langsung bablas tanggane iki pumpung ana anget-anget, monggo ndang teko ning showroom Pahala. Kita sepil dalamnya ya. Yuk. Nah, ini dalemannya. Walaupun tahunnya tua tapi mobilnya istimewa. Matic, dah TV, setire jeruk purut ya. Nek elik tenan aja dibayar mak, apik. Percaya karo Mbak Nunung. Kilometer baru 70.000, kunci double. Buku servis ada, lengkap pokoknya. Monggo. Nah, wes cover jokan ya, pokoknya tinggal pakai iki. Isine iki pertalit tuh ya, apik. Ayo mak, monggo dilarisi. Ini bisa cash loh mak, so kredit, so cash tempo tanpa bunga. Ini penampakan dari belakang. Penampakan dari belakang. Ini tipe tertinggi ya, TRDS. Jadi tipe tertinggi ku wis ana body kite. Iki body kit asli bawaan dari pabrik. Ya, bagasinya longgar, wirite pol, pajake murah. Tumpakane penak, wasene dingin. Oh ya. Ban serpe. Monggo Mase, Mbake, Pake, Make yo sing kepengin nyenengno keluargane. Ndang teko ning showroom Agya G TRD Sportivo Matic 2016, platnya K, tangan pertama, dijual khusus kredit 110 juta, kalau cash 115 juta, nego di tempat. Jaminan nek mobil elik pokoke aja dibayar apa duite balik. Istimewa, monggo. Ban-bane kuandel. Pokoke ora mikir genti nek dienggo dhewe. Ya, penampakan dari depan. Ayo mak, dilarisi. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Honda Brio S 2022 manual, pemakaian 23, warnanya putih skincarean, plat K, upgrade upgrade kilometer baru 20.000. Monggo sing ngersake ndang rene, mobil istimewa jarang ada. Ini dijual khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta, nego di tempat. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung ya, 082 225 07 3658. Siap tukar tambah, siap cash, kredit, cash tempo tanpa bunga. Jengene Brio 2022 iku model terbaru, lampunya sipit, bokonge semok, AC-nya wis digital. Kita lihat dalamnya, monggo. Oh alah, jerone wapi ngene, setire jeruk purut, tali kilometer 20.000 kok. Monggo sing apa iki? Sing ngersake ndang teko rene.
Oh, bungkusnya ya warnane apik, ireng karo kuning, mulus tanpa cacat. Monggo, wasene super dingin. Tumpakane apa meneh, walah ya penak. Ayo Mas sing kepengin nyenengno anake, mbae sing nyenengno putune. Ayo monggo yo. Iki jarang ana Brio S 2022 pemakaian 23. Nah, ini penampakan dari belakangnya ya. Bagasinya luas, istimewa, nyaris tanpa cacat. 140 susuk. Oh, tok 2000. Lolikur. Monggo mawon mampir iso ngopi, iso jagong. Pokoke guyu mangan legi. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung ketekan wanget-anget BRVE Matic 2023 pemakaian 2024. Warnane kalem, ganteng, lampune sipit, model terbaru. Tumpakane penak. Iki kuncine wis kiles ya? Kuncine iki wis kiles, pakai tombol kaya kuncine Pajero. Kamote sak RT. Ayo kanca-kanca sing kepengin iso teko langsung ning showroom Pahala, buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA ya. 082 225 07 3658. BRVE Matic 2023 pemakaian 24 dijual khusus kredit 215 juta. Kalau cash 220 juta nego di tempat. Bisa cash, kredit, tukar tambah cash, tempo tanpa bunga. Lampune wis apik ya, LED wong jenenge model terbaru, facelift ganteng. Ayo buruan teko langsung ning showroom. Kita sepil dalamnya, Mas. Nah, iki jerone wis istimewa jenenge mobil anyar. Yo apike ngene iki yo. Ya wis cover jokan. Tombol setire kanan kiri. Kontake pakai tombol TV. Wasene dingin. Pokoknya maknyus. Ayo Mas-mas, Mbak Pak Mak ayo ndang sacet moro ning gone showroom Pahala. Mobile apik-apik. Plate lokal istimewa. Oh, AC-ne double. Nggone longgar. Pokoknya nyaman dienggo perjalanan. Sing kepengin moro iso langsung teko ning gone Desa Cebole RT 3 RW 3 sebelah Pondok Linayah Putri. Nek ketoke kangelan telepon mesti parani Mbak Nunung. Ki penampakan dari belakangnya ya. Wis ana kamera mundure. Jadi tinggal pakai kari ngisi bensin. Ki penampakan dari belakang. Longgar iki joke nek ditekuk, bagasine ya ombu. Iso didelehi spring bed, iso turunan rame-rame lek watis ya. Oh, nek sing terbaru iki dongkrake ya padha ya. Manggone nek nggone kanan. Bagasine oh ngene jebule Mbak Nunung ya lagi padha urung ngertine buka bareng-bareng jebule ya ngene iku mau. Sing kepengin kredit iso dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Kelebihane BRVE Matic 2023 pemakaian 24. Iki spione iso nutup dhewe. Mau ya tombole wis karek dudul kaya Pajero. Lah nek kanca-kanca kepengin iso DP online ya iso, mrene malah luwih apik. Monggo dilarisi. Piye kabare TKI ya padha rak pengen nyenengno keluargane, lampune apik LED. LED ganteng. Belakangnya ya ini. Dari samping. Iki wis ana apa iki jenenge iki ya. Iki gawan asli pabrik iki. Tanduk bawaan dari pabrik. Spion bisa nutup di sendiri, bane kuandel-kandel. Kilometer pira ya iki? Kilometer baru 20 ribuan. Tangan pertama dari baru, warnane ganteng, kalem. Ya iki jenenge BRVE Matic 2023. Matur suwun.